Rencana arep gawe cilot. Nah, iki lagi tuku bahan-bahane. Iki aku tuku tepung tapioka utawa gandum. Nah, iki mereke Pak Tani ngene iki ambek saus sing ngene iki gek ning omah kan iki entek-entekan to cah. Nah, iki aku mlebu ndek Indomaret. Kalau iki jan arang-arang banget aku mlebu Indomaret ngene iki lek gak enek perlune. Nah, iki arepe tuku ladaku. Jane niate rek tuku sik sasetan kae terus gresek-gresek ini iki ra enek nek kene. Akhirnya malah gak sida. Nah, iki arepe tuku apa iki salep kelek gek keleke kan wotel to cah rambutnya kok iring, rambutnya ketel, ambune kok teras yo malah rak wangun to golek enek wong lewat-lewat ngono iki jan mambune kok masang ngono terus sampe tuku parfum Marina sik murah-murah ae ki mek 17.000 tok. Nah wis belanjane ngene iki ae gek ikan ra ndek duit to cahku dadi tukune mek sithik ae tipis ngono sing penting gawe kenek gawe bahan-bahane engko gawe ngge cilote. Nah iki malah ketemu apa ki pisau cukur apa ya gawe nyukur-nyukur rambut kok jebres wis duwe to cah dadi lek madang-madang mbek duduh-duduh ngono kae mek duduhe mesti nemplek ndek kumis ngene iki jan wah geli-geli jeban gembu andul tenan. Kayak iki aku mek dedes 100.000 tok iki enteke 58 akhire iki aku wis blonjo ngene iki malah ketemu bakul somai iki bakul somai ngene iki terus bang sampah dhisik terus sampe tuku somai cari sing ngeleh iki njaluk jajan. Nah iki tuku somai ngene iki mek 5.000-an tok ae tapi iki aku gak seneng enek lebih sing ngene dadi aku tukune ora ya mek cilote somai kuwi terus kentang mek tahune wis kene iki tok 5.000 wae pokoke rarek jajan-jajan rarek royal pokoke gak style hemat style irit gak krisis tenan iki jan wah cacah sing ngerti apa bumbu-bumbu resep PRP gawe cilot ndang komen kene iki tak tunggu 15 menit lek ra enek sik komen ya wis teko tak gas ning gawe dhewe.